Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'da. Sadatina al-ulama'il afadil al-a'izzah, wonten pangarsanipun poro alim, poro kiai, sesepuh dalah bini sepuh ingkang dahat kinabekten, wabil akhas nakhussul akhas, panjenenganipun ibu Nyai Hajah Uswatun Hasanah, leres nggih, ingkang kita dereki punapa ingkang dados fatwa Mauidzatul Hasanahipun, ugi kita antu-antu barokah manfaat soho doaipun. Panjenenganipun simbah Kyai Haji Mundir, panjenenganipun simbah Kyai Haji Mahasin, panjenenganipun Bapak Kyai Mustafa, dalah para kiai ingkang tansah kula dereki punapa ingkang dados nasihat-nasihatipun, ugi ingkang kawula mulyakaken. Jajaran kepengurusan Jamaiyah Nahdlatul Ulama Syuriyatan au Tanfidziyatan sedaya ingkang kawula mulyakaken, linangkung dumateng Ibu Ketua Muslimat, Mbak Ketua Fatayat ingkang kawula banggaaken, priyageng pangemban pangembating projo satriyaning negari, noninjih Bapak Ra'isul Qaryah utawi Bapak Kepala Desa Desa Ngasinan, leres nggih Bu? Wis ra kelakon lali wong kula pun ping papat ing mriki niku. Wis apal nggih. Lan sedaya perangkat-perangkatanipun ingkang kita dereki punapa ingkang dados program-programipun. Para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah, mboten katalupen ting wingking kula niki wonten grup hadroh jenengane napa Mas? El-Fata. El-Fata. Tasih nem sedaya nggih. Jenengane wae El-Fata. Maknane bocah enom. Ning nek ndelok wonge kok ana sing wis jenggoten barang brengosen. Cah nom ning tuwa ora apa-apa ya Mas. Sedaya ingkang kawula tresnani ugi, alhamdulillah wa syukrulillah, wonten kesempatan siang sonten menika kula lan panjenengan waget sareng-sareng hadir, waget sareng-sareng rawuh makempal manunggal wonten ing panggenan ingkang sae, dalam rangka ingkang sae noninjih nderekaken pengaosan rutin
selapanan muslimat Twin Fatayat Desa Ngasinan. Estu mugi-mugi kumpul kula panjenengan, rawuh kula panjenengan wonten mriki, saestu-estu kacadhet amal ingkang sae. Kacadhet amal ingkang sholih saking Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Ora ketan nek tak sawang-sawang saking nginggil mriki niki Bu. Kayane wis mulai akeh boyok-boyok sing wis do pegel. Dereng Bu. Ndak nggih? Kok wis klesat-klesot ngoten niku. Kayane nek tak sawang saking dhuwur mriki wis mulai akeh mripat-mripat sing wis do ngantuk. Lan iki kathah niki. Wis do teklak, teklu. Kayane nek tak sawang saka dhuwur kene wis mulai akeh weteng-weteng sing wis do ngelih napa wareg. Wareg. Kiai ini sing tasih ngelih Bu. Wau ya wis dikondahan. Ning lak ya nek kaya kula mangan kok kakean nang acara pengajian. Lak ya dibatin karo pinggire to, Mbah. Kiai kok mangane gragas. Lak malah kisinan. Mula wau tok ming telung cendok kok gedhe. Alhamdulillah. Mugi-mugi kumpul kula panjenengan sak mangkeh kondur. Beto ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang maslahat, ilmu ingkang barokah. Allahumma amin. Ya Allah Gusti kita nyuwun gesang Yeah.
Ibu-ibu sing somo ndereke selawatan tak dongake rezekine lancar. Awake sehat. Saged tindak haji lan umroh. Sedane husnul khotimah. Allahumma sing duwe kreditan cepet rampung. Allahumma sing duwe utang cepet lunas. Allahumma kredit utang ora trimo amin tok Mbah. Karo dibayar cicil. Nek tok ming amin tok tekan dino kiamat lalu lunas. Leres Bu nggih? Sing penting ono sing gawe bayar. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Syukur alhamdulillah. Kula njenengan dipun paringi kesempatan dening Gusti Allah. Kesempatan menikmati mapinten-pinten nikmat ing alam donya. Nggih Bu nggih. Duwe mripat isih iso nyawa. Duwe irung isih iso gawe ngambu. Duwe lisan iso gawe omong, iso gawe madang, iso gawe dahar napa mawon nggih Bu nggih. Duwe kuping isih gawe ngrungokke alhamdulillah. Termasuk kesempatan umur panjang. Kula panjenengan menangi wulan ingkang minulya. Wulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah inggih punika wulan Rabiul Awal. Wau bunyai Rabiul Awal saged mulut nggih, saged maulid nggih, saged iso kabeh. Bulan di mana dilahirkan manusia yang paling mulia. Bulan di mana dilahirkan nabi akhirul zaman panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula mengerti mulut niki janjane setengah wajib kanggene kita umate Kanjeng Nabi. Leres Bu. Mula nek ana wong omong teng asinan gawe apa muludan boros-borosi gawe apa muludan muludan ki bid'ah. Lah cok ana to Bu? Biyen-biyen. Kaya ngono ki rasa dirungokke. Lho sebab sing pertama kali mengeti dina lahire Kanjeng Nabi niku nggih Kanjeng Nabi kiyambak. Sing pertama kali mengeti hari kelahirannya Nabi niku nggih Kanjeng Nabi piyambak. Kanjeng Nabi niku Mbah pendak dina Senin siang. Kanjeng Nabi pendak dina Senin poso. Ditangleti kalih para sahabat, ya Rasul, kenging nopo panjenenganiku pendak dinten Senin kok siang? Dijawab kalih Kanjeng Nabi sahabat, sebab dina Senin kuwi fihi wulitu. Aku dilahirno nang alam donya sajroning dina Senin. Mulane dina Senin tak pasani kanggo rasa tasyakur ingsun dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niku sing nglampahi sinten Mbah Kanjeng Nabi.
Nek awak dhewe ndak ya cok masani wetone dhewe Bu. Mboten nggih. Ayo tak sawang saka kene pancen cok ora tau poso sampean. Wong gek Ramadan iki bolong-bolong to yu. Ramadan iki nek sing MM lak ya ora poso to Mbah. Kanjeng Nabi masani dina laire. Niki wujud rasa syukur dateng Gusti Allah. Gusti Allah pun paring kesempatan gesang wonten ngalam donya. Mula awak dhewe sebagai umate Kanjeng Nabi wis sak pantese. Bahkan setengah wajib nek pendak mulut awak dhewe do merayakan mengeti dina lahire Kanjeng Nabi. Ana sing anake pengajian nggih Bu nggih, muludan do pengajian. Ana sing merayakan dina lahire Kanjeng Nabi nek teng Afrika. Teng Maroko niko do nganake perayaan karnaval. Muludan karnaval. Ding daerah kula wonten sebagian desa niku nek pendak muludan do nganake zaroh. Zaroh dalam rangka muludan. Ana sebagian desa meneh pendak muludan do sedakoan. Mangan-mangan bareng dalam rangka muludan. Intinipun merayakan mengeti dina lahire Kanjeng Nabi. Niki satu sikap yang sangat baik sebagai warga Nahdlatul Ulama. Bangga karo nabine. Mula muga-muga muludan niki awak dhewe paring ana lestantun lestari ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Sik tak ndelok wedangi sik Bu. Niki ngajine lak nyantai-nyantai mawon to. Niki apa iki isine? Ya tak jajal sik niki. Niki wedang napa to Mas, kok ora ana wernane niki nggih. Ya ora putih, ora ireng. Tak jajali kula kok penasaran. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, ora legi blas niki Mbah. Mergane putih. Alhamdulillah. Mungkin mangkih medal niki. Oh niki susu kurang siji kopine. Mesti batin kiai wis dundang rene bola-bali kok jeng jalukan wae. Ya ora apa-apa wong dundang kok ngubunge. Dadi wis ana putiane, ana susune, kurang siji kopine. Ayo Mbah, gaweke Mbah, gaweke Mbah. Kita terasakan engko Bu. Aman pokok ini kita terasakan ya. Latihan ingkang kita pengeti dinten lahire niki tiyang ingkang luar biasa. Dipun ngendikaken akmalan nasi kholqon wa khuluqon. Menungso sing paling sampurno prejengane, wajahe sempurna, budi pakertine, akhlakul karimae sampurna. Wah niki lak manusia langka. Yo prejengane apik, budi pakertine apik. Masya Allah. Beda karo awak dhewe to Bu. Ketoke ngono yo ayu. Wah ning medhi ana apa ora? Wonten mboten. Kadang ana sing wonge lomang, wonge alus apian, ning ora pate ayu. Wajahe bradul. Ana apa ora, Mbah?
Ora ono sing sampurna, Mbah. Tapi nek Kanjeng Nabi manusia yang sempurna, akmalan nasi khalqan wa khuluqan. Menungso sing luar biasa. Wah, kopi ini teko. Santai, Mas. Ngaji kula ge aman mawon pokoke. Oke. Ayo jaluk neh ya oleh. Wah, ora ah tak julak jaluk wae. Won mangenteni rada adem to, Bu. Nek saiki dongkel ya kecantrang to. Gah nggih mawon jenengan. Won tak teruske nggih. Mila wonten setunggalipun imam pengarang kitab Burda asmanipun Al-Imam Busoyin, pengarang kitab Al-Burda sing ting berjanjen niku. Ngendikaken ngeten iki, ayo diterbangi yo. Dicekel terbangi, Mas. Ora tok mbing mangan semek ya sampean. Kene iki wis siap-siap selawatan kok sampean kok nyelep sing ning mburi iki lho. Aman nggih? Aman nggih? Nggo. Niki sing tek kitab Burdah niku. Muhammadun Muhammadun basyarun lakal basyari. Muhammadun Muhammadun basyarun lakal basyari. Bal huwa kal bal huwa versi sing sakniki, Mbah, versi modern. Tapi nek dilagu versi zaman biyen nggih saged. Sing biasane dirungokke nang masjid, biasane dirungokke teng musala, lagune ngeten iki. Nek iki rasa terbangi, Mas. Muhammadun basyarun lakin mahrib kita Bu. Cok nyetel kaya ngono kuwi to. Muhammadun basyarun lakinnakal basyari. Muhammadun basyarun lakinnakal basyari.
penak po Rabu. Suarane penak mboten. Nek karo vokal hadroe penak pundi? Penak vokal hadroe mahram belo kiai sampean. Cara dimaknani gaya pesantren ngeten iki. Muhammadun utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku basyaron menungso. Kanjeng Nabi niku menungso padha kaya awak dhewe. Ya duwe ira, nggih Bu nggih. Duwe mripat. Sekujur tubuh Nabi sama seperti kita semua. Kanjeng Nabi kaya sare. Kanjeng Nabi kaya dahar. Kanjeng Nabi kaya munjuk. Persis plek ketiplek kaya awak dhewe. Tapi Imam Busairi ngerasakan dawuh, lakin lakal basyari. Tetapi ini Kanjeng Nabi kuwi ora podo kaya menungso biasa. Kalyakuti bainal hajari, kaya watu mutiara diantara bebatuan biasa. Menungso ning beda karo menungso biasa niki Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku Bu nyambut damel niku semangate mboten karu-karuan. Kanjeng Nabi mulakno Kanjeng Nabi niku paling mboten remen nek ana menungso urip kok males-malesan ora gelem nyambut gawe. Kanjeng Nabi mboten remen. Wekdal semanten nate Kanjeng Nabi sumerep sahabat. Sahabat niku saben dina tok ming turu nang masjid. Engko salat, lebar salat, turu meneh, krungu adzan wayah salat tangi, lebar salat, turu meneh. Akhirnya kalih Kanjeng Nabi ditakleti. Mas, dalem ya Rasul. Sampean duwe oma, gadah Kanjeng Nabi. Sampean duwe bojo, gadah Kanjeng Nabi. Sampean duwe anak, gadah Kanjeng Nabi. Angopo sampean kok anane bendino ming nang masjid wae tura turu. Apa ora kepengin nyambut gawe makani anak bojo? Mboten Kanjeng Nabi, wong kula pun pitados kalih Gusti Allah, kula ajeng donga mawon. Ngoten, Mbah. Wis percaya ro Gusti Allah tok arak donga wae. Yo ora nyambut gawe nggih mboten. Mireng wonten niku Kanjeng Nabi duka-duka, Mbah. Ningali ngoten niku Kanjeng Nabi marah besar. Lunga wis saka masjid, rono ring pasar, rono ring sawah, rono ring kebonan nyambut gawe. Kowe ora iso tok ngandalke ndedonga nang Gusti Allah nek kowe ora nyambut gawe, ora iso. Mula kono metu saka masjid nyambut gawe, wayah salat bali nang masjid salat bar salat nyambut gawe. Mula Kanjeng Nabi niku nek nyambut damel Masya Allah semangat ulet tenanan. Suatu saat nate Pak, dadi Kanjeng Nabi nyambut damel ngangkat kurma, ngangkat beras, ngangkat kelopo. Wah, Kanjeng Nabi niku kringete drojos. Cara bahasane kiai sakniki kringete sak jagung-jagung ya Mbah. Kringete merentol-merentol. Lah sahabat sing nderek niki ngambu kringete Kanjeng Nabi niku wangi. Kringete Kanjeng Nabi senajan to ndrojos, kringete ning ambune wangi. Kringete Kanjeng jari sahabate ambune kringete Kanjeng Nabi luweh wangi timbang minyak kasturi.
wangi mergo keringete Kanjeng Nabi. Anek keringete sampean, Mbah. Wangi nopo kecut? Ha nek iki nak sampean, nek keringete garwane sampean. Wangi po kecut? Wangi po kecut? Alah alah, muni kecut-kecut ya sampean di anak limo to. Ora kacek. Wah, bojone kula niku keringete kecut, Gus, kecut. Halah kecut-kecut. Nyatane di anak limo sampean. Jenengan pun membuktikan rasa kecute keringete bojone sampean. Pun nate dereng Bu. Durung tau to praktekake. Nek garwane jenengan kondur saking sawah, saking kebon, wangsul dugi omah, aja kon adus dhisik. Aja kon wisah dhisik. Langsung kon copot-copot klambi. Nek wis dicopot klambine, drijine sampean leboke nang jero keleke bojone. Ora sah suwe-suwe, rong menit mawon. Lebar rong menit seset jabut set terus dambu. Kira-kira sampean lis maput pirang dina mbok gedhe. Oh menungso ning beda karo menungso biasa basharon lakin lakal basari. Kanjeng Nabi menungso ning beda karo menungso biasa. Buktine keringete Kanjeng Nabi wangi. Keringete Kanjeng Nabi siji. Sing nomor loro, idune Kanjeng Nabi obat. Idune Kanjeng Nabi. Buktine nopo? Nalika sahabat Ali badhe nderek perang, sahabat Ali matur kalih Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, ana apa Ali? Dalam sak menika mboten ajeng nderek perang ya Rasul, ana ngopo kok ra melu perang? Amargi mripat kula beleken." Mripate sahabat Ali beleken. Kuatos kula nek mripat kula beleken terus nderek perang mangke mboten fokus, mboten tenang antukipun perang. Kula tak mboten nderek perang riyin. Kanjeng Nabi dawuh, "Ali, sirahmu cedhak kening aku." Basa pun cedhak, mripat sing beleken niku mbok gedhe didoni kalih Kanjeng Nabi. Didoni kalih Kanjeng Nabi. Suara idu niku pripun? Ana sing jus, ana sing juh. Wis pokoke muni lah. Didoni kalih Kanjeng Nabi. Saknalika niku langsung mantun. Bueleke mari mripate dados padhang, dados awas kaya ora tau lara. Mergo berkah diidoni kalih Kanjeng Nabi. Berarti nek ngoten idune Kanjeng Nabi obat. Idune Kanjeng Nabi obat. Hane idune sampean, Mbah. Obat napa-napa? Racun. Sapa sing muni racun-racun? Anake gek wudunen. Ana siji nang bokong itu mbok gedhe. Wudunen siji. Sampean lebar ngaji saking mriki wong karo ngontak ngantuk le ngaji. Tekan omah nang apa nang apa le bokong wudunen Bu, ayo buka kuwi semake. Mboso buka karo anake lak menyonyong niku to Bu. Wudune lak metumul niku to. Diidoni karo sampean. Diidoni juh ngoten niku let telung dino. Ora mari malah banyaki. Sing maune siji malah dadi 10 udun. Akhire anake ra iso ngaji, ra iso sekolah. Kuwi mau mergo berkah idune jenengan. Alhamdulillah. Mulane Kanjeng Nabi basyaron menungso, lakin lakal basyari ning beda karo menungso biasa. Niku Kanjeng Nabi. Contoh sing nomor loro nggih. Sing nomor telu supaya ini marem. Kanjeng Nabi niku nggih sare, Mbah. Padha kaya awak dhewe.
Ning sarene Kanjeng Nabi niku namung mripate kemawon. Sing merem ki mung mripate, ning atine manahe Kanjeng Nabi tetep melek, tetep waspada. Nggih sare nek sarene ning sing sare namung mripate, atine tetep melek. Niku Kanjeng Nabi. Ane awak dhewe sekali turu pripun, Mbah? Wah wis ngorok, kebluk, ngiler, ngasih bantal iki dadi peta. Niko to lak jenengan gambar peta nang bantal niko. Niku lak mergo iler-ilere wong asinan lah. Masyaallah. Mergo awak dhewe wong biasa ibu nggih. Aja meneh kok jenengan gek kiai mawon turu ya ngorok kok. Turu ya ngiler kok. Kula niku nate turu, Bu. Turu saking sayae lak amblek niko to. Lak ya ngorok to. Ngono ki karo bojone kok direkam. Di video. Ayo bojone tak seneni to, Bu. Aja cok kaya ngono kuwi engko ndak ngisin-ngisini tangga teparo. Kene iki kiai wis rada terkenal kok. Ndak ngudu ngerti nek kiai ki ngorok turune. Masyaallah, panjenengan wong biasa. Nenek Kanjeng Nabi luar biasa. Mula menungso sak ngalam donya sing gadahi predikat Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin wa Khatamun Nabiyyin. Tidak ada lain, tidak ada bukan, hanya satu sinten niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dipengeti hari lahire sak menika ku. Tak ngombiri nggih. Ya ngelak lebar bengak-bengok niku. Ha iki kopine niki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah barang to Bu, men berkah. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Nek kopine jane enak bunyai. Ning sayang kurang legi sithik niku. Iki nek cara tambahi gula niki rada enak niki. Ning yo ora kelakon enak niki wis kopi susu wis legi niki kok. Kula lak gayane tok niku. Pun lanjut nggih. Ora selawatan meneh. Kok sajake tegang kok sampean? Wis madang apa urung? Mangke selawatan nggih, ngaji sik nggih. Niki para rawuh. Bu, ajeng lanjut mboten ngaos sih. Dugi jam pinten? Jam gangsal kuat jenengan. Kula sing mboten kuat. Nggih, mangke sak nyandake. Terus Kanjeng Nabi niku selain manusia yang luar biasa, Kanjeng Nabi niku nggadahi sifat khususiyah. Istilah bahasane syariat sing namung angsal kagem Kanjeng Nabi. Sakliyane Kanjeng Nabi ora oleh. Contoh, Kanjeng Nabi niku oleh garwa ping 9. Niku Kanjeng Nabi. Lah nek awak dhewe niki wong lanang-lanang oleh bojo ping pira ya, Mas? Bojo ping pira? Ping 4. Siji wira kopen ping 4 sampean. Yo secara syariat oleh ping 4. Lah Kanjeng Nabi garwa 9 niku Bu, ora penak. Aja dipikir Kanjeng Nabi garwa 9 njuk seneng, bosen karo sing siji sorono, bosen karo sing kono ngulon, bosen karo sing kulon ngitan. Aja dibayangke Kanjeng Nabi garwa 9 niku penak, mboten penak. Sebab Kanjeng Nabi garwa 9 niku sing perawan ming siji ya kuwi Siti Aisyah. Liyane ki rondo kabeh, Mbah. Ayo kaya sampean-sampean kuwe kok iku. Rondo kabeh. Kira-kira nek ngopeni wong rondo-rondo ya kepenak, Bu. Wis rondo sepuh sisan to. Wis rondo, tuwa, sepuh, ngentutan. Jan masyaallah, Kanjeng Nabi, Mas.
Nate Kanjeng Nabi niku didawi kalih Gusti Allah garwa wong wedok rondo. Wong wedok rondo niku wong sepuh ning nek karo bondo kemaruk. Wis rondo tuwa karo bondo kemaruk. Anggon-anggonane niku mas-masan sedaya Bu. Anting-antinge emas, gelangi emas. Gelang niku nek ngagem awit mulai ugel-ugel tekan kelek gelang kabeh. Mas-masan. Akhire wong Arab ra ono sing wani ngrabi. Wong Arab sak Mekah, Madinah ora ono sing wani ngrabi mbok rondo sing kemaruk niki. Gusti Allah dawuh Kanjeng Nabi Muhammad, kaenangasinan iki kok ono mbok rondo. Umure wis tuwa karo bondo kemaruk. Senengane cok nukoni mas-masan terus. Ana Prabu wong kene, Bu. Kalih Gusti Allah didhawuhi akhiripun digarwa kalih Kanjeng Nabi. Gandeng sing garwa niki Kanjeng Nabi kebuka atine akhire sadar dadi wong apik. Digarwa kalih Kanjeng Nabi, Masya Allah. Garwa rondo tuwa sisan kemaruk bondo. Niku Kanjeng Nabi mergo didawuhi kalih Gusti Allah. Malih Kanjeng Nabi garwa wong wedok rondo jenengane Maria Al-Kiptia. Jenengane Maria wong Kipti. Kipti niku daerah ting Ethiopia. Ngerti dhewe wong Ethiopia kuwi wonge iteng-iteng. Wonge ireng-ireng. Karo jenengan putih jenengan Bu. Wis ireng, pesek, lambene jedir. Ireng pesek lambene jedir wong Ethiopia. Nek jenengan sing cok nate umroh, nate haji teng Mekah, nek ketemu wong Afrika, wonge kaya ngapa, Mbah? Ireng, ambune Masya Allah kaya ngono kae. Lah niki ana wong wedok tuwa rondo, anake pirang-pirang. Wong Ethiopia, iteng tunteng, Masya Allah. Kok digarwa karo Kanjeng Nabi? Didawi karo Gusti Allah Muhammad, kae ana wong rondo ireng tunteng anake pirang-pirang dipek bojo Muhammad, mbok menawa anake dadi wong apik digarwa kalih Kanjeng Nabi, Masya Allah. Kira-kira ngopeni rondo-rondo model kok ngono seneng napa mboten Bu? Rekoso. Ngrondo-rondo iki kok njalukan duit banget biasanya kok. Wis pengalaman ning mboten. Niki sing rawuh wonten mbok rondo. Kathah Bu. Lah nek akeh sing rondo-rondo 2029 gawe partai. PRI, Partai Rondo Indonesia. Guyon nggih Bu nggih. Wong rondo-rondo jebul-jebul ditresnani kalih Kanjeng Nabi, alhamdulillah. Rondo-rondo ditresnani kalih Kanjeng Nabi, Masya Allah. Alhamdulillah. Jal sing rondo-rondo kok ngaco ngono. Weh, jan jujur banget nih kok. Ditresnani kalih Kanjeng Nabi, alhamdulillah. Pun selawatan riyin nggih. Salli wa sallim da iman ala hamada. Salli wa sallim da iman ala hamada. Wal ahli wal ashabi iman wal wahada. Wal ahli wal صحابي من قد وحدا.
Suarane perawan kabeh kuwi. Ning perawan kene kok lemu-lemu. Eman eman temen wong ayo ora. Siti Fatimah ayo ya kelem. Cakep. Siti Maryam ayo ya tetep. Monggo salli wa sallim ta Iman ala mada salli wa sallim ta Iman ala mada wal-ali wal-ashabi sampean iki jane gek backing vokal kok gek nglindur sampean. Bengumum. Alhamdulillah. Sing nomor 3. Napa ingkang kedah kita pundhut hikmahipun saking wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang ingkang paling sae akhlake Kanjeng Nabi. Tiang ingkang sampun dingapura kabeh dosane Kanjeng Nabi. Tiang ingkang sampun dicepake swargane Kanjeng Nabi. Ning ing atase semanten Mbah Kanjeng Nabi swarga wis cemepak, dosa wis di ngapura, rahmate Gusti Allah wis disiapke. Ning Kanjeng Nabi nek dalu salat wengi ngantos sukunipun abuh-abuh. Hatta tatawara qadamaihi. Ngasek sukunipun abuh. Ana wong kene nek salat bengi ngasek sikile do abu. Wonten mboten, Mbah? Aki sampean kok do abu sikile kae? Mergo salat apa mergo apa? Mergo asam aurat. Ana sing keslio nang galengan sawah bareng Ibu.
Masya Allah. Kanjeng Nabi wis di ngapura dosane, wis diparingi rahmate Gusti Allah, swarga wis cemepak, saben dalu salat ngantos sukunipun abuh. Niku Kanjeng Nabi. Niki pelajaran kangge kula njenengan. Sing Kanjeng Nabi wae isih mentingke ngibadah. Sing Kanjeng Nabi wae sing wis dhuwur derajate tasih salat, apa meneh awake dhewe. Nggih mboten, Bu. Iki kadang ana wis cepak gayane, wis cepak karo wong alim, pangkate WRT ya to, Mbah. Ah kok wis ninggal salat ngono. Pangkate RT niku napa to? RT niku Bu, ora ngerti to karo RT. RT niku kepanjangane rekoso terus. Mula nek jabatane RT kudu akeh le salate. Soale kepanjangane napa, Bu? Rekoso terus, terus-terus wae. Masyaallah. Mula nek dibanding karo awak dhewe, wah awak dhewe ra ono pan-pane. Kadang nek dong krungu azan maghrib niko, Bu, masjid yo azan maghrib hayya lal falang, azan maghrib ibune karo anake malah rebutan remote. Sing ibune pengen nonton RCTI, sing anake pengen nonton Indosiar, ono ora, Mbah? Sampeyan nonton RCTI niku arek nonton apa? Wonten sinetron Ikatan Cinta. Wah, ibune pengin nonton kuwe, boso anake pengin nonton Indosiar. Nonton apa to Indosiar niku? Nonton Liga Dangdut. Wah, Bunyai Hajah Soimah. Ngono iki gayane, wah sing mbah-mbah nonton Indosiar Bunyai datak melu karaoke barang kok. Mbah-mbah nang ngarep TV karaokean. Mending nek nggo mic nggowo cendhok. Nyanyi dadakan wah tuji deka toyi jana senem. Karo untune arek gigal niku apa? Biar hotahe diwana senem. Abiyaha sekaha jaeham meri bahome merjaeham. Kok apal sampean? Sampean sih karaoke biasanya. Wah, Masya Allah. Boso pinggiri oma ono sing melu karaoke lagune ngene, tumpah segonya. Rasa teruske ndak ono dangdut. Kanjeng Nabi begitu krumu azan hayya lal falah, berabat ting masjid nggih Bu nggih, krumu azan langsung ting masjid salat berjamaah. Mulane nek masjid mriki, masjid pundi to mriki niku? Pabolan. Kula wis yakin lah jamaah kebak terus, mulai asar, maghrib, isak kebak meneh subuh, wah tekan latar-latar mantep kok. Nggih Bu nggih, kok malah maido ya, amin ngoten, Allahumma. Pokoke nek wis krungu azan TV dipateni nggih Bu nggih, nek krungu azan maghrib TV langsung di pateni, anake nangis kiai pateni. Dek, sampean gak ora apa to nang ngene. Nah, ora apa melu ngaji kok, Bu. Niki saking senenge ana kiai ganteng kok ngene iki. Dadi nek krungu azan TV-ne dipateni, anake nangis pateni. Bojone nangis Pak Kiai pateni. Bapakne nesu-nesu Pak Kiai pateni. Napa ne?
Lanti ini cerdas. Langsung mangkat masjid, sholat berjamaah. Mulakno wong kok seneng sholat berjamaah, ati niki lembah, ati niki gampang kebuka. Wong niku kapan rajin sholate, kapan rajin jamaahe, ati niku mboten saged sombong, mboten saged. Soale kenging napa wong nek salat niku mesti merendahkan diri sujud ning ngarsane Gusti Allah. Sing sujud niku napane sirai, nggih mboten? Nek sujud sirai ning ngisor napa ning nginggil? Ana wong asinan nek sujud malah sirai nang dhuwur. Nang merapi kae. Niki falsafah sholat, kapan wong kuwi kok rajin sholate, kapan wong kuwi kok apik sholate, apa meneh sholate berjamaah. Ati dijogo karo Gusti Allah, terhindar saking sifat sombong. Mergo sholat niku ono sujud, sujud merendahkan diri menghadap Gusti Allah. Sirah niki Bu, anggota sing paling vital sekujur tubuh niki sirah, leres. Anggota sing paling penting, regane paling larang, modale paling kathah, sirah, leres. Leres mboten, Mbah? Contoh sampeyan nek gawe KTP sing dipoto sirahe napa dengkule? Sirai, jenengan ajeng umroh, jenengan ajeng haji, gawe paspor, niko sing dipoto sirai nopo bokonge, sirai larang nopo beden, larang. Bahkan menungso kiso diarani wong urip kapan ijeh ono sirai leres. Ono sirai senajan sikile buntung tetep iso urip. Ono sirai senajan tangane potel tetep ijeh urip. Wong ono sirai, ijeh ono sirai sikil buntung tangane potel tetep ijeh urip. Mergo ijeh ono sirai. Ning nyuwun sewu, sikile komplit, tangane komplit, ning tugel sirai urip nopo mati? Mati. Mula sirah niki anggota yang paling vital di sekujur tubuh. Ketika sujud, sirah sing paling larang niki tertunduk menghadap Gusti Allah. Mula wong salat ra iso sombong. Niki tok ming sirah lho Bu. Mula sirah niki regane larang, modalnya mahal. Ibu-ibu iki nek ngurusi wajah, wah larang banget. Make up mawon wis cetha to Bu? Ana wedhak yo macem-macem niku. Saka urung ana skin care. Niki tak absenke Mirabella. Sari Ayu, Mustika Ratu, Viva, Okana, Faslin, wedak mambu, wedak awan, wedak bengi, gitu bener Bu. Rinso, Baiklin, templek ke kabeh nanggon kulit, masya Allah. Gak nama buatan, larang kabeh tuh nih. Sing sak niki skincare, wah, kepengen glowing, kepengen bercahaya, kepengen menyala wajahnya, MS Glow. Wah, sing nganggo ra sampean kok Bu, kiai ini barang yo nganggo. Kiai aja di sawang perawan-perawan 45 ngene iki to Bu. Yo macak dhisik nganggo MS Glow, men regane 650. Larang urusan wajah niki larang. Lah wajah sing larang regane, wajah sing akeh modale, nalika salat tertunduk sujud ning ngarsane Gusti Allah. Mulane wong kok rajin salat, rajin jamaah,
atine direksa ora bakal iso sombong. Alhamdulillah. Niki sing nomor siji. Sing nomor kalih, falsafah salat niki mengajarkan kekompakan. Wong Jawa niku intine kompak, sosial kemasyarakatan. Leres Bu? Wong Jawa, Masya Allah. Delok niko, salat niki mesti wudu. Leres? Wudu ngresiki dosa. Mulane dipun ngendikaken sapa wonge wudu akeh banyune netese slot akeh, saking tetesan banyu wudu dadi malaikat sewu, sing malaikat sewu mau njalukke ngapura marang wong sing wudu. Leres Bu? Mulane wong kok akeh wudune dosane saya entek alhamdulillah. Niki sing rawuh lah ya kakehan dosa kabeh to niki. Ora sampean tok gek kiyaine wae ya kakehan dosa kok. Kiyai nek delok nang panggung gayane lak ya-ya to, Mbah. Sarunge buatik merek Sinopati. Wah. Jase yo merek Bos regane 2 juta. Diwehi DPR. Diwehi yo karep ditampa wae to. Pecise yo larang merek Awing. Regane 150 kacamatane yo wah frame kacane wah larang kabeh. Nek disawang ya kaya ora ndek dosa. Ning kapan kiai iki nek omong ya omong dhuwur-dhuwur omongane gedhe ra iso nglakoni. Wah, mbahne dosa. Nggih napa ten Bu? Lho aja di nyono sing ora ora kiai iki nek ra iso nglakoni ming omong tok mbahne dosa. Apa meneh sampean sing ora kiai luweh dosa meneh. Sapa guyuke kok kaya mudeng-mudeng kok. Mulane dosa niku ana sing disengaja ana sing ora. Sing ora disengaja biasane ibu-ibu niki nglakoni dosa sing ora disengaja padahal dosa. Nek tinggen kula biasane anggere sore kae bar salat asar, ibu-ibu ya ana wong limo jagongan nang ngarep omah. Ana wong wedok-wedok jagongan nang ngarep omah, lebar asar ngarepe maghrib niku Bu. Ora sah sak jam, ora sah setengah jam, 5 menit mawon. Wah, wong sak pabolan iki kena kabeh. Kone ngomongke mbok gedhe Sriyatun. Konoe ngomong ke mbok gedhe Jumina, kabeh diomong. Mbak Yu, apa dek? Wingi ke mbok gedhe Komariah ki lak nganake hajatan, ho-o. Ngrabek ke anak, iya. Karo jedir lambene ini kata Bu. Lenggawe panggung gede banget, ratake ombo banget. Alah ning sayang lenggawe lemper ki samprit-emprit. Ana apa ora Bu sik kaya ngono Bu? Ana apa ora? Wonten mboten. Ya melu ngaji sore niki. Jagong mburi po ngarep. Wah, sing paling guyune seru kae pengalaman. Alah ora kok ming lempere sing samprit-emprit. Wedang tae anyep jejes persis kaya uyuh jaran. Ana apa ora yo sik kaya ngono iki? Dosa napa mboten? Seolah-olah ora disengaja ning dosa. Nggih mboten? Lah dosa sing ora disengaja ngeten iki iso di ngapura kapan awak dhewe wudu. Tetesane banyu wudu karo Gusti Allah didadekke sewu malaikat. Sing sewu malaikat niki njalukke ngapura marang wong sing gelem wudu niku wau. Alhamdulillah. Mula salat mengajarkan kekompakan. Contoh ana Pak Lurah salat wudu sik rah ana mburine Bu. Ana kiai salat wudu sik yi. Wah, mulai cerdas sampean iki. Ana ustaz salat wudu sik. Nah, salat cerdas wong asinan men cerdas. Camat sholat wudhu se mat bener Bu.
Bupati salat Kudus ti. Gubernur salat Kudus e. Nah tak jajal mrene kula niki. Menrado mangan snack wae. Presiden salat Kudus e. Danden-danden. Salat mengajarkan kekompakan bahwa tidak ada satupun manusia yang paling mulia di hadapan Allah kecuali satu. Inna akramakum indallahi atqakum. Bahwa menungso sing paling mulia nangarsane Gusti Allah, dudu sing paling sugih, dudu sing paling mulia, dudu sing paling ganteng, dudu sing paling ayu, ning sing paling takwa dhateng Gusti Allah. Termasuk dengan sedaya niku wong sing takwa, wong do gelem ngaji, alhamdulillah. Delok jam dhisik ah. Kok pun jam setengah songo mbah, lanjut napa sampun? Lonjot lanjut do urunan piro to sampean niku? Ya mau besik wong ngelak kok. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, slot enak mawon niki. Alhamdulillah. Mila monggo hikmahipun Maulid Nabi, kita sareng-sareng do ningkataken amal ibadah, ningkataken salat, ningkataken jamaah. Insya Allah awak dhewe sedaya sing rawuh muga-muga selamat donyane, selamat akhirate. Allahumma amin. Lirdoillah wali syafaati Rasulillah. Sekedap wau kula di WA kalih santri apa iki jenengane, perkumpulan santri Grabak. Tak wacake mawon nggih Bu. Men ora salah paham, Gus. Saderengipun donga tulung dipun tepangaken calon bupati pilihane para kiai dan santri Magelang niki somo milih Pak Sudaryanto. Niki kula namung request lho Bu. Kula wong manggung ra melu-melu to. Tok ming macake niki. Kondo milih Pak Sudaryanto. Merga Pak Sudaryanto niku didukung kalih warga Nahdiyin, para santri kalih para kiai. Ha monggo, terserah jenengan. Wis diwehi pulsa apa urung karo calone? Yo njaluk nek urung. Wis muga-muga Magelang tambah mulya, kabupatene jenengan tambah berkah uripe. Allahumma amin. Liridhoillah wali syafaati Rasulillah wali ijabatil mas'ul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdal syakirin hamdan na'imin hamda yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu wa lakal mulku wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hasil maqasidana ya Allah, maqasidad dunya wa maqasidal akhirah, waqti hajatina bil khair. Allahumma rizqna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan tayyiban muwassa'an. Ya Aziz ya Ghaffar, ya Aziz ya Ghaffar, ya Aziz ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten lan semanten ingkang waget dalem aturaken kathah kalepatan nyuwun pangapunten, matur suwun sanget sampun kersa mirengaken. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.